Apa? Orang sang getak-getak. Sabar, slow. Slow, bos. Wis matek mulut yo ngri. Nggih, kula pun ngerti. Kok paduka niku sajak sora. Kok sajake nesu. Nesu kuwi mesti wae ora kena atiku. Mergo langet. Lambemu ana ngarasane kula pemudhen. Kowe ngelokke marang kadangku si Sri Bathara Kresna. Tolok ke padalane musuh. Ngelok ke pripun? Bakal ngrebut. Campur sekali mau satu. Orang pendobrak itu geger. Ya wala. Nggih, kula dadaki. Lah rak sing nyilih niku rak dereng diparingke. Dereng diaturke sinuwun Kresna. Lah kula nyilih ya ora apa-apa to. Lah niku ki malangi. Nek malangi niku kula ngeten wong ora lho. Kula lungguhe mau nyang pojok lho. Kowe itu celometan. Kula ki mboten celometan. Sabar mawon, sabar. Sabar. Itu. Tarik napas. Iya. Yeah. Nah. Ora bisa narik napas dulu kita bisa. Wong nesu kok narik napas gitu. Ampun nesu. Wong nesu niku mengke lu diro inggil. Gitu. Nek lu diro inggil, mengke terus ngeten lu. Pripun? Baca sembrono. Pripun? Gelem mawon yo ngono to. Kowe ndak wae marang kadangku. Yen kadangku kuwi dadi pepalangku. Mboten memalangi mung kula niku padha-padha sing nyilih lho. Lho, aku tak takon. Lho, saiki bapakmu, okay. Bapakmu wong kiri, wong gedhe bapak 17. Kok paham? Bangun kayangan gablek apa? Ala. Eh, tak kandani yo, tak kandani yo. Pripun? Padha karo cecak ndadak. Wong buta ngitung lintang. Ngerti ora? Tangeh kelakone bapakmu. Ala sirnane sampean ki ngece karo bapak, ngino karo bapak. Ora trimo kowe. Aku anake ra trimo, tak jabel bahasaku po. Wali karo mulut e. Lho sing tak wedani apamu padha lanange. Padha le mangan sego e arep ngopo? Dimang kang ngurus sumbar lingku. Arep ngopo kowe? Mbe kunjing. Mbok ngelingi. Kumalu. Kang dikutangi mulut e ora teman turut. Wong gadok sama lan kok ngomong sing amarane iki mulut e. Eh, wong gemblom. Wala tewa kuma lumpung. Ratu prasabaran. Bule-bule mampu sangit. Manuk! Manuk! Apa kowe mau? Baladewa bule kringete mambu sangit. Arep ngopo? Sing pelari kene bule itu kowe kowe bule karo Baladewa yo. Bule mboten. Bule apa ora? Oh iya. Wah, ngono plendas-plendus. Lha jamak iki wong kira ditimbal kok kowe bule. Arep wong kira mbok sampean ngelingi nek ora ana aku karo bapak. Tutupno. Lamun Endra ora ngilerat. Semalam ini kelelek lagi jagat gelak-gelak yang gimana. Semalam ini jajal Prabu Bolot Iwa mau menduro ya. Iki ayo tampan lo. Ayo ayo ayo. Ayo. Iyo. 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 Mangkul itu bakal tak boleh ya lo di papan tulungmu.
wani-wani. Jajak mulut yo. Les. Andi ge mo. Munggah grumbul. Tujuhnya melayu. Orang melayu rampung nyawa. Iki kresnae dali. Tak lewangi kakangi nanti. Kepuluh-kepuluhan ke rupiah terumah. Geli watak. Boleh. Iki lo. Aku lagi yang di teman. Yai. Wah. Jengelengke kene jaman biyen sekolah TK ya. Sekolah piye? Bintang kecil di langit yang tinggi. Neng. Amat banyak. Amat ki dodol bakso, amat banyak piye? Amat ki wong. Amat ki wong. Ki lho. Tembange ki mulo. Lah iya piye? Amat banyak. Amat ki wong. Saiki. Nenek nggon kangkil. Piye? Ono banyak. Banyak. Banyak anak-anak. Lah iya. Lah iya. Dadi oke. Lah iya banyak iki anak-anak orang ngendok. Oh. Dadi mergone orang ngendok. Eh? Mergone rande kuping. Banyak yang di kuping. Ning daun telinga tidak ada tadi. Semua makhluk hidup yang berdaun telinga, wi mana? Ning nek ora berdaun telinga ngendok. Ngono. Wi ilmu pengetahuan alam. Ya no. Apa? Apa kok ya no? Banyak ngono kok. Banyak anak-anak. Nang nggon tulisan kae lho nek nggon gang-gang kae lho. Ngendok ya. Tulisannya banyak anak-anak. Kayak iki oke. Penyebrangan. Ora kok banyak-banyak ngok-ngok ngono kuwi ora. Lah lha tulisane kepiye coba? Banyak anak-anak. Lah iya, banyak anak-anak orang ngendok.
Kaiki karepe iki akeh bocah ngene lho. Lho tulisane we banyak anak-anak ora tau sekolah kuwi. Ah karepmu. Wong dikandani kok ngeyel. Lagi iki kok malah nesu wingi wis. Lah wong sing jenenge bahasa Indonesia, akeh kuwi bahasa Indonesiane banyak. Ngono. Yo ora. Akeh kok banyak. Banyak ya oleh gane wah kayak banyak kayak angsa bahasa Indonesia nih angsa ini gue guncengan pedah kayak angsa kayak angsang eh? Angsang beda angsang ini arep perang aja tidak angsang no. Kayak mangsa kayak pinter-pinter dewe lah rumah sangat lah pinter siapa lah pinter ke uang iya mbak ya mulat. Nek sekolah lagi nasak mene wis ngulake sak mono pirang-pirang wong ora entuk mulat iki kok piye? Endi? Lah kae pirang-pirang wong ora roh. Oh lah kira kowe. Nek durak iki kono aja kono. Lah kae iki genahke tembok ngono kok. Oh ya ora ketok peteng tenan kok. Ngucapke selamat datang. Selamat datang. Karo para tamu iki lho. Lah iya aku ora wis ngomong to. Informasi. Informasi. Maksudnya informasi ini disampaikan ngono lho. Informasi. Wah, guys, iki Bagong mendem iki. Mendem kowe. Kok iso ngarani mendem ora ngopo-ngopo. Lah dijak omong ra gathuk. Lah nek gathuk iki kok dilas apa piye? Karepe iki menyampaikan informasi bahwa setelah bulan Syawal kemarin iki jek Syawal. Seluruh karyawan karyawati RRI Surakarta khususnya tim kesenian mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri dan mohon maaf lahir batin. Nggih, monggo. Lha kok nggih, Pun? Lah kowe wis ngomong, aku ngomong meneh padha. Aku ki ngajari kowe ya celuk, kocluk, kocluk. Aku ki tokon ngopo? Muni ngono mau. Segenap karyawan dan karyawati RRI Surakarta khususnya kesenian mengucapkan selamat malam. So selamat malam. Lagi bengi kok yo. Selamat hari raya. Hari raya wis demben. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna ya karim. Artinya sekali merdeka tetap merdeka. Artinya ayat kuwi mau lho. Lah iki saling memaafkan ku lho. Nek nggon saling memaafkan ke halal bihalal. Ngono. Oh, halal bihalal iki mung jenenge. Lah do salaman ke? Salaman ki yo tangkep asto. Ora halal salaman ki sebagai simbol ngerontokne dosa. Sek dosa iki apa kaya tuma ngono apa piye kok dirontok nih. Lah kan dosane ada ning tangan. Oh. Oh, ditekem terus diojok-ojok nek dos gogrok. Ngene wae, gandeng awake dhewe iki ning nggon kesenian. Ya ta? Ning panggung nek ning kesenian. Lingkup kesenian. Ha piye? Wi ngatur kene tembangan hiburan. Heeh. Nganggo selawat. Oh. Selawatan oke. Heeh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah paling penak dadi pesinden mangan ngombe wis mesti kopen rekasane yen dadi dalang bubar main ditake ngutang Salatullah
Salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Paling penak yen nabuh selentem warung guyu mesam-mesem. Rekasane yen nabuh kenong kleru sithik pentelengi nguwong. Paling penak dadi wong delok guyang-guyu karo keplok-keplok. Rekasane dadi dagelan wiwit sore ra ono balangan. Oh, pengen dibalak. Biasane ra ngono. Kowe iki ya. Ayo. Gendeng liyane. Oh, gendeng liyane. Heeh, anu. Oh, arep apa? Sing anu ya, sing jumbuh karo kahanan. Nah, ayo iki mau iki. Iki ra isih hawa niki sok panas. Sok udan, nek panas ya ora karuan, nek udan iki ya deres pirang-pirang. Nah. Iki mau ya sing dar meresani rene iki ya doko danan pirang-pirang. Pak Gendon mau ya klebes kae. Direwangi koroyo-royo rene iki klebes kae ya. Yen pengin saking tresnane karo wayang. Aku mau ya ditelepon. Sapa? Tangga-tanggaku. Heeh, piye? Pak, kula mboten sida nonton ngriki seudan deres. Ngono ta? Oh, terus tak jawab. Heeh. Ya wis ora apa-apa nonton nggon YouTube. Oh, ngono. Isa ditonton nang YouTube? Wah, isa. Lah iya. RRI kok mulane kuwi. Terus meleh benjing nek misalkan kepengin nonton meleh sok tanggal 9. Nah. Niku nggih wayang meleh. Wayang meleh niku wayang rutin. Nah, nggih. Saiki Caping Gunung, Caping, Caping Gunung. Di bawah ini ora? Ora sah. Eh? Ora sah. Ora sah. Ora sah bayare sithik. Oh, ngono to. Lah kok iso ngerti bayare sithik iki pokoke wong kene iki genah diblonjo karo negara kuwi jangkep komplit kok. Aku weh diblonjo negara. Lah aku. Lah kok iso? Angger nampa blonjo iki mung kertas tok iki. Lho lah ya kuwi jenenge kira ya kowe kira sing jenenge wong pinter iki ya. Kaya ana jenengku iki gareng kok ning dalan diceluk min min min. Per gajine min diceluk min. Ya sesuk dipentelengi ya ning kowe mentelengi ya ora iso ngono. Mula kuwi. Aku arep menteleng ya wedi karo bojoku kok. Lah kenapa? Oh bojoku iki galak. Apa iso? Nadian ketoke sumeh ning ndi-ndi mesam-mesem ning edan kae. Dadi nek nang omah galak ta bojomu? Galake ngumpuli kirik. Nyedake ra wani aku. Mulane iki karo bojo kuwi ditresnani. Mula tekan saiki lak ora anak-anak mergo ra wani nyedak aku. Oh tak kira nek jeneng lehmu meguru mbiyen iki tok katut tok gawa sak yahene. Lah ya kuwi. Angel sing kungguak ilmune kuwi. Ate tekan saiki ra iso. Lah ya kowe ya kleru lho Nduk. Mulane ya nek ngilmu ki carane nguculi kepiye ngono ra kowe ra njaluk. Lah saiki nek sing jenenge ngilmu lembusik ilan kuwi lak ngilmu sing paling ampuh. Lah iya. Iya ta? Tembak dor ketoke kenek ning kurang sekilan. Oh, ngono. Diantem brus ketoke kenek. Ning lak ya kurang sekilan. Mula nang omah karo bojoku jur kurang sekilan wae. Ayo mlayu ra entuk apa-apa ya. Mula. Ayo wis. Ayo. Nah. Sap. Iki yo sing ngajelke kene kok. Dek jaman. Nah, niku. Dek jaman berjuang jor kelingan anak lahanan biyen tak obati saiki ngolali. Mangga Bu. Turun
Sajak wis kledang-kledang rene. Kembang. Oh, ayo menawa ya wis. Disusul. Oh iya ta ya. Ayo. Kok gak salah adoh. Sungsang.